Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Masker Pemala Pemirsa. Hari ini Mas Santo sudah pulang, sudah langsung bantu Tante Dani nungguin. Ya wis, udah Pak tak jelaskan bolak-balik bahwa kita iki bagi tugas guys. Nek aku yo apa jenenge wingi ngene Pak nek Mbak Isma yo alah wong wis wis gede amal ya wis gede ya mbek ngawasi tok. Ngertos iki engko aku apa ngirimi Mas Santo kopi nek sirahe ngelu, guys. Lah iki tak titipno olehku mumpung bocahe turu. Nek kesuwen ku yo nangis, guys, jenenge duwe mbok yo mbok-mboken. Ya wis pokoke ngene iki. Ya mungkin nek sekiranya pemirsa apa namanya pro dan kontra itu hal biasa nang konten, guys ya. Iki mumpung turu Mas Santo nek sirahe ngelu tak gawekne kopi ya. Oke. Kok Indomaret lho iki. Yo jajan kopi sego engko yo mbah gak dipangan yang penting digawakno. Muni wis sarapan Mas Santo tapi tak tukono sego kuning ben nganu guys apa ben awet nganti awan iso ku yo ngene iki guys yo nek kon nunggoni gantian iki anakku sing ngopeni sapa yo Mbak Isma yo ngopeni apa ngopeni anak-anak Pak wis tuwa kon nunggoni Jojo ayo sakno wis Mae Tante Dani jam piro Mang? Tante Dani jam piro? Wah, turu dibuka. Aku ki Mang roh motor tak kira motor Om Wawan rodo 3. Lho, Wawan iki sak nang kene aku ngono. Tak gowo lurun jare mbek Tante Deni tak tukono sisan. Banyune lali yo ya, tak banyu nem. Ya wis. Mak banyune entek apa ora? Jak ya wis. Alhamdulillah guys, isone niliki yo ngene iki. Mari ndi cah cilik. Seneng apa? Susu. Jam piro ya sampean ya? Teko kene mang jam piro? 11. Aku mbok WA aku kesel turu aku. Jojo mencret. Mencret yo wis gak anget, Mak. Cuma apa jenenge melilir anu rada masuk angin. Mais. Engko berarti niku jenengan dikontrol dokter neh, Mak. Mriki meleh mengke. Dokter ya. Setu. Yo. Kena turun ning ndi ya? Karo ruangane Jojo karo nganu yo, ombo kono. Trate. Aku tak ngeti Asoka. Roh jujukane ana tulisane. Gak nek Jojo kan gak kene, sik jablas. Nek jalbas terus nggone sing dienggo sunatale kae. Anggrek no? Gak senono. Kene harus kok. Berarti bener ya andenge apotek. Mak em jual apa? Ceblok sik tak balik soalnya ya pembayar arisan. Ya. Wis. Mak wis rada mendingan kok, guys. Mau ya tak demi isi gile. Ya sampai tak lanjut lagi di rumah ya. Kalau lupa ada sini malah ini. Kalau ini jadi. Kalau lupa tengah loro Lombok, Mbak. Seprapat campur. Sudah sampai rumah ya gimana yo karo bonjong milik siami bahan-bahan kontek yo Mas Santo kuwi nek apa jenenge telat ngopi sithik sae ngelu wis kebiasaan pemirsa ku yo ambek yo cara mono yo ambek tre memang iso ngangok-angok yo ngene iki guys aku nyulik-nyulik ngono kuwi soalé cucu nang omah apa jenenge yo ngopeni omah yo eleng mae ngono lho guys ya. Kabeh iki ya alhamdulillah wis rembug wae dulur mbek dulur wis padha rembug piye enake piye genahe ngono.
Tapi kan yo gak semuanya kan yo diomongin nang konten guys. Mas Santo ki aku apal, angger isu telat ngopi, sering ngeluh. Dadi aku tak tukokno nang ngarep rumah sakit kuwi pemirsa. Kan ana bakul biasane kan. Bakul kopi, bakul. Oh iya urut tak mampus. Rong apa ngekek man kucing lali guys. Tak kei mangan. Lah ngene iki pemirsa, duwe ngon-ngon pitik. Pitik gek bar tak kei mangan, nek pitik iki karah lho. Pitik, kucing. Aku yo gantian guys yo ambek ngurusi omah. Soalnya kan yo apa jenenge ceritane yo ora ceritane yo kehidupane memang aku yo nang omah ambek cucu. Jadi yo apa jenenge yo iki wis duwe ngoni-ngonan wis ngopeni kucing tak adopsi nggone Amel yo tak openi yo no wayane wis pokoke ngono ki lah enak nang omah. Cuma Tante Deni wis mulai yo mbek ngopeni anak-anake guys sing rumah sakit omawan karo Mas Santo. Asalnya ku asine sejak Kamis iku pengen mulai, cuma kan yo gak iso sakal, gak iso dadaan, namanya juga sopir guys. Sopir itu kita order mang yo kontrak order iki harus diselesaikan. Sedangkan koncone Mas Santo ki gak ono sing genteni gak juli gak ono guys. Bahasane wong Blora iki nyarepi, bahasane wong Blora gak juli iki nyarepi ki gak ono, sapa ora ono. Ya wes harus diselesaikan. Memang rencana yo gak ngerti nek mak yo di musibah loro yo guys yo. Ki memang Mas Santo mau rencana pulang memang. Ya nek rencana pulang berarti niku yo memang wis pengen mulai awak yo butuh leren. Yo dalan pangane yo Surabaya guys yo. Mohon maaf yo mungkin yo jenenge wong ngonten kan yo tetep pemirsa iki nonton senang puas ngono kan yo memang dari pemirsa sing delok yo pemirsa yo terima kasih karo pemirsa makan yo segitulah saya kan ya tidak bisa menyenangkan hati pemirsa KB kan juga bisa kadang konten seperti ini kadang kalau gak tentu mesti ditompo apik ngono penting intinya aku sak keluarga aku padha rukun padha bagi tugas wis ngono. Ya aku wayane tilek-tilek ya tilek omah Ustaz Dani wis mulai ya wis aku ngono. Wingi juga apa namane wis ana sayur wis ana apa. Aku nek aku ki gak perlu diomongi ngono ku wis paham guys wayane niku wis paham wis gerang anakku wis jaga ngono ki wis paham piye carane. Karena tak contoh ya karena aku pergianku tukang konten jalan rezekiku juga ngonten ya tak konten guys. Nah, ikut di itu pemirsa di ruang Asoka belakangnya apotek rumah sakit. Bu jarene pernah di ruangan kono pernah dulu apa jenenge suami nilai ngati ngono. Ya aku bingung masa apa guys, aku tonding itu migrain cekot. Dirae cekot. Cuma aku tuku kacang lek Sriami. Aku ki masih nang kene gak nggone wong loro. Aku isira yo gak iso turu tanek guys jenenge makane. Makne lagi opnam iki yo piye lah yo aku. Mau yo tak demi iskile make yo tak pamiti. Yo ngono ku yo takok dititipno sapa jujung ngono barang mak guys. Yo ngumangsani Kukuning kok mbek sapa yo tak titipno lekku cuma kan yo lekku dhewe lagi bar loro guys iki kemeng. Wis biyen yo mijeti wong terus saiki yo leren. Sudah guys. Biyen anak kula nek anak kesel tak pijetno saiki tenagane sudah lek kula yo asine pake guys. Yo tak titipno sedelok. Yo gak nakal anakku yo dolanan. Biasa tak tinggal pasar, dadi ndek wis prigel dolanan dhewe. Cuma nek tak tinggal jam-jaman ya jeneng bocah, guys. Mesti korek. Wis bariki aku tak masak. Wis nyuci. Kan nek Mas Santo gantian nungguni ya Mas Tante Deni yo ben mulai guys yo ben lereng. Oh ya kok gantiane nek Mbak semangat bagian
nunggoni anak-anak. Kalius terakhir yo cedak omahe tante Dini ki yo Mbak Isma. Dadi dapilah ki yo biasane yo areng karo Ferry, yo maine karo Ferry. Ya wis ngono kuwi guys yo. Jenenge dulur iki tulung tinulung. Bagi tugas. Yo ndinge kan memang rencana nek bener. Nek urung masak yo gampang lah nek pake nek tante sendiri sek nang kono kan Mas turun pulang. Lah yo entuk sayur rezeki saka Mbak Udi yo wis aku yo ngono. Ango yo apa jenenge? Ya mbek nonton omahe. Omah iki nek ditinggal sedina ngono kuwi lho pemisah gak ono wong wedok. Ngono kuwi ketok pemisah blangrah kabeh. Kan kudu diresiki. Aku yo mulai kan ayo di omah dhewe. Omah yo kudu juga diopeni. Wah, nah saiki bledoke mbuh pemirsa. Bledok iki lho musim kemarau. Pemirsa tak tutup dulu pakai julali lagu Mas sampai keluarga Mas Goplem. Nah anak keluarganya baik kan news persen semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, itu engko pokoknya gantian. Wae tete Dini laren engko Mas Santo wis gantian guys. Penting wis padha genahi guys yo. Ya. Dan maaf jika ada tutur kata yang tidak berkenan ya guys ya. Tetap semangat.